Celali ya. Aku tak senyala terima mundo timbang loro hati. Tak oya ongkoe wis lali orang bakal bali. Pari pasana urip kari balong lila tak lakoni. Cepule cain cimu, cepule sumpamu, raiso tikuku. Wong salah esok-esok wis ndak tau wong Mas Agus, Mas Angga, Mas apa? Agus, Mas Angga, Mas Ben. Sopo meneh? Kopi nin. Lho. Penyanyi telat. Ora lali takerane to. 3. Aduh, ajak. Kuwi roll to. Roll. Kamu di sini. Lah kok ora ana rene enek wong iki? Kowe iki ning ngendi-ngendi dek enek to? Lah iya. Sanune apa? Jasa isa-isa. Ya udah, selamat bertugas, selamat beraktivitas, ajengi jempol. Mungkin muda-muda tiga berbanding satu setengah. Bertugas di bagian Jayeng, demi lancar dan sesuai acara sesepuh wonten ngajeng pas tugasnya.